alamat. Wih, si dene di komplit iki di wiwitan Mbak Yosi sing saking Blitar. Dian Pratiwi. Blitar Jawa Timur. Jawa Timur. Aja ninggal aku trimo boten. Ya anake lemok dan ki. Apa? Tunas sama apa kaya wedok-wedok dhewe. Tunas sama kaya lalah. Kaya ayam dhewe iki tunas sama. Jibet ya, jibet tangane. Ih, aku jeneng. Lah, barang kaya ngono. Sesak. Wis jeneng ora sopan. Lah, sopan ayammu apa kowe yo ora rak-rakentok aku iki. Sapa sing gelem rabi kowe? Penak lho niki rabi kali kula. Kok penak? Ha urip 10 tahun manggo ning omahku gak tak tarik biaya kowe. Ya terserah ya, terserah. Aku prinsipnya ben cepet suki hae. Wong lanang sambil geluduk. Apa? Darai. Kok tak dadi bojomu? Ayo minggat terus anakku ne. Minggat to, dunia tidak selebar katok kolor. Daun kelor. Daun kelor. Daun kelor. Iya iya. Mangsane kok iso. Alah, iki nyapa kluket-kluket ngene iki. Wong nek sing roh kowe dikira kemayu, sing garul dari sponsor bacacing kowe. Ngene-ngene, kaya wong kremilen. Aku kan princess, cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Piye? Ora trimo nek aku kluket-kluket ngene. Awake balung. Monggo lho Pak Enang badhe ngersakaken tetelan monggo. Damel campuran sop. Umpama Yosi dadi bojomu, kowe ya ora gelem. Sinten? Yosi umpama dadi bojomu, kowe kok ya ora gelem. Kok nyek kaya ngono kuwi. Kula dadi bojone niki. Iya. Sori no. Lho. Piye? Ora level awakmu karo aku. Ya. Ora serak, ora sutil, ora rajan, ora melok, ora kenyel, ora doyan. Pitu gambarmu. Masamu apa to kowe karo aku? Timbangane wong wedok ora ngageri nyeklekno gapit ra nyegeri ra gablek dhuwit yo kowe kuwi. Masa aku terus aku nang
dadi kowe. Selama 10 tahun aku dadi bojomu, sing ngopeni kowe sapa? Sing ngingoni kowe sapa? Sing mangani kowe sapa? Anggaku. Lah iya. Orang lho kok lah iya. Kowe iki salah kok lah iya. Lah jenenge wong lanang lho, Mas. Wong lanang kudu dipenakne. Pengen sugih dhewe ya. Pengen sugih. Wong lanang pengen sugih iki kudu mergari ngomongi mangan njaluk tanggane. Cepet juga itu. Wedi sisan. Apa yang sama? Aku yang mau deh bocok kowe. Aku orang rapi karo kowe lho. Aku dilamar karo terminal. Terminal. Kok itu dilamar terminal lho? Mari wong sing duwe terminal lah terus dilamar abdi entuk ning arep bojone. Bojo yo bis. Yo bis. Mas sama niki ngisi-ngisini lho Mas. Lah kok iso ngisi-ngisi sebabe? Iya kan awake lemu. Saniki awake kuru. Lah kok BH-ne sing lawas dinggo ta? Lah terus bengi dinggo turu padha iso mlumpuk nang cengel. Lah kok nekak guru. Kaya pura-pura ninja ngono kae. Kaya kan aku. Kok mung bayo sing sak pantese ngono lho, menyesuaikan karo kondisi tubuh. Iya. Menyesuaikan yo menyesuaikan pancen ya aku gering dadi ne mergo ora omen. Tapi lek wong awake kuru nuwun sewu lho Pak Igit. Piye piye. Umure mesti dawa nyawane mesti awet. Weh. Wong wedok nek awake kuru umure dawa nyawane awet. Soalnya nyawane ngerap jabut nyawantol ning igo-igo angel metu ngelangi kok enak nyawa nyantol ning igo-igo ngelangi lo awake kuru woy mbak ya si dalam eh ini bangerjen ini bangerjen lo mantai ini pengen ngeband duet kare sampe ya mungkin ngomong mantai ini band duet mantai ini namanya sakit nyanyi loh ada tau orang iso nyanyi ini malam hari ini harus ikut berpartisipasi harus ikut andil harus ikut andil meramaikan suasana malam hari ini mergo mantai ini cakrane Red Fans Club oh Mas Abdul Karim Mas Abdul Karim iya tadi lo apa ini jenis konco-konco sami memantau streaming jagat TV. TV Pak Purwadi MPR RI Jakarta memantau di Sebanggun Bobo Wilson Dalu Pak Sigit Andira Saputra dan konco-konco PBK sederek lo streaming saking beliau nyuwun kebukas moro sesi deman lali janjine Assalamualaikum dari Ketua Umum Relawan Memantau Jalan Manusia Republik Indonesia woyo nyuwun telagon yo memantau Mas Abis Akadar yo Mas Agus Kentos saka Lampung uga memantau sedaya Pak Erangga niku iya Pak Erangga nggih Wahyu barang anak-anak kodo rumpuk Mas Susanto Purworejo sing nyimak lantaran streaming ya Pak Didi Kediri iya Mas Arif saking Padepokan kesampen menyimak Pak Wagus Bendek Tuban yo sembah nyuwun cukup dua coriannya ya. Suara terbanyak kau nih suara terbanyak lagi ya sesi demam pangga sesak wah mau kau tidak bengi yang metu ayo kesenangan kelangenan itu buatan sakit di paidu mas iya tetap suara terbanyak gitu suara terbanyak yo saking Mas Paiman Papua uga nyimak yo anggo dipinakani. Coba ben sesi depan sik ngobar sinden liyane ben ngantene lagi duet. Sesi depan nggih menika. Sesi depan. Nggih. Dibawani Dadang Kulo karya Ki Haji Sukron Suwondo Belita. Oke. Wiwi tamne. Iso sesi. Lah kula iki apa sing mbok caket kula iki. suarane bujuku Widodo. Napa nggih? Oh, bujuku anggere takon nembang sesi depan Bu. Lungguh timpul sing. Oh. Lah malah jenggong. Merdu.
Aja ngono disusul awan lho. Awan iya. Lah ya si suarane apik anggere esuk mangan kroto. Semangan kroto yo. Lanu kae mangan kroto kan suarane landung. Ya aku yo nang kroto lho. Senang jagat, sak isine ning donya ora ana limo ning jagat ora ana papat. Nek bumi yo mung siji kados niku yo kok kados kirang. Iki tenan jare, aku jare. Ora jagat jagat kok malah kampungan mergo gedhe rasa tresnaku marang jeneng sira. Aku kepengin minimalis tapi tentaman toh ini kan utama. Oh iya, Roman. Iya dipantau nang nang nanda barang iya. CFC Kragan Pak Purnomo mantau listrik ini saking dalam Sidoarjo Jawa Timur. Mas Kandi Singgahan iya. Pak Madin Suwobulu oh iya melu memantau. Pak Bambang ingkang wonten Pati. Kowe kenal apa piye? Mboten. Kok ora kenal kok sebut niku. Lah mosok sak pati rene jenenge Bambang. Kok iso apa ngono. Kuwi nek ketoke pasangan karo iki kok ora cocok, kowe ora selasi ya sini. Wes pundi? Tak goleki calon bojo anyar sine. Napa ki enten? Yo eneng metalaman to iki lho bojone ya sine to. Ayo sik rupane kaya karak rung dintas kok ya. Ora memper belas.
Masa antarane rupa karo klambi ora padha lho. Ya mesti rupa karo klambi ora padha. Ora iso setel ngene lho tegese. Raine gila. Lah gila kok aku bar ketelup ning lengonan kok. Sinten iki? Iki Yudha. Percaya ya, Yudha aku lho Mas. Yudhane aku lho. Wah, iki bermana kembar iki ketok e. Karep dilebokne kendhi to iki ora. Tak kok jeding. Paling lebokne kendhi terus sing sapa nyemplung kuwi sing asli ngono paling arep gawe diri sak patemboyo sampean. Diri payem borok sayem borok. Ha iya koyo penjara. Aku jenenge Yudha. Lho, aku sing Yudha. Alah, ora. Kowe petau ditane ngongo. Aku tau teh. Aku ra ning Hongkong ning ndi kowe? Nusa Kambangan. Saya nemen neng. Saya jeru kowe tiba. Niki sinten iki? Iki Yudha Tompel. Yo aku iki Yudha. Mosok iso njejer kaya apa njejer? Polahmu kaya apa njejer nang kowe? Pengen reti polahku. Dadi aku goreng nek lono petik. Polahmu nek antare yo sik lho nek layu kan. Nek dirungan kaya apa? Oh, dirayu. Oh, dirayu. Apa? Iya sih. Apa? Rupamu lho. Iya maksudnya. Raimu lho ya. Raimu dewe. Raimu. Raimu kok bisa raimu. Sayang. Iya, beribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya. Beribu wanita cantik hanya kamu yang aku cinta. Rayuan kuno. Kaya lagune Romantis. Kuno. Kowe apa iso kok maido? Yo iso ya yo. Wis enak. Iso. Ditutupi ambyang-ambyang. Ngerayu kok do kuno, minggir tak contoh ini ngerayu. Sampai apa sakit? Kenapa sakit sampai? Raja ini ngerayu. Percaya aku sikit di pintar ngerayu. Ngomong, neng dinding kok udah enak. Mbak Yosi. Dalam. Kebayakmu rupanya biru ya Yosi. Kuning, ini kuning. Aduh maaf sayang, cinta itu memang buta. Nih, Mbak Yosi, kamu tahu nggak cinta itu apa? Apa? Cinta itu manis. Kok manis? Manis itu madu. Kok madu? Madu itu berasal dari tawon. Tawon itu punya entok. Kalau kamu cinta sama aku, bagaimana kalau saya entok? Aku melu. Apa insya? Kentali. Tutupi ambyang ambyang. Aja mesti kok. Ora, nek iki ora ambyang ambyang. Tak tutupi katil ta. Padha wae. Katil iki opo? Katil ban iso. Wah, ora mesti basa pati wae. Katil opo? Katil ya. Katil iku sing kiwatanane lele. Kuwi pak. Katil. Katil iku sing ning kulit. Nek kena kutil. Kutil iki sing ning dodol lho. Peniti blok-blokannya peniti kamu sayang Yosi apa? Kamu agak mundur mengapa? Tak kok kenapa? Kenapa? Karena cantikmu berlebihan masa gagal sambil dagelan-dagelan ya sih? Kok lambimu digugu Yosi? Jumlah lambimu di dagelan, lambimu di dalang ya digugu kok.